Mang lepake, Den. Kok pejah. Suwek cangkeme. Lah. Oh, wis cangkem kekambar kok disuwek. Saya yang oblah-oblah. Wis karben. Wis saiki ngono wae, Petruk karo Gareng Bagong. Kowe ngentenono nang gisik kene. Lho, lak ngono. Barang ditinggal nang kene. Sampeyan aku tak mancing menyang Taman Suko. Kula melu ora ndang ribet-ribeti. Kowe ning kene. Ya, mbi wong makane nang ngono. Mau makan dapurmu kuwi. Kaya Tarak Brata, luwe ora apa-apa. Ora apa-apa piye ngintir-intir. Oh, sampeyan ora mangan ora apa-apa kula. Gareng Bagong ora ciraka. Wis to. Ora nganti suruping sengenge. Aku mesti bali meneh. Nggih, Taman Harga Soko ingkang pranyata endah milengoni. Eten-eten ing sarwe endah. Parandene datan akarya sengsem. Karana Sang Dewi amung tansah enget citranira ingkang raka. Sang Rama Wijaya kadhep kelawan Atmajanira Sang Gunawan Kunto Wibisana. Saking kasatriyan Parang Kuntara ingkang asisire kusumaning ayu Dewi Trijata. Kaya mangkono panglucitaning Wardaya. Anoman malumpat sampun prateng witen naga sari mulat mangandhap katingal panodyayu guru ageng Kang rinu sak
Warkisma ingkang ika Trijata wonten titah ingkang adamu Sang Dewi Mara Gagi kowe metuwa sedhela kok dadi aku krungu ana wong ngrengeng-ngrengeng ura-ura kok sajak nyemu karo aku coba tilik ana kae sapa iki ngesaken dawuh Paduka Sang Yahayu jiwate meraati dasar bangkit ale-alewa Anoman mulat slagane Yahayu Dewi Trijata senggana srukasmaran ing dhuwur pangnaga santun sigra mandhap lon-alonan Sang Dewi nalika semana tak utus ana ing jaba kok bali malah kowe nuntun Manara Seta kuwi sapa malah saking aturipun menika ingkang nami Raden Anoman inggih senggana dutanipun Sri Rama Wijaya apa pancen mengko nun inggih Sang Dewi coba kene kowe semya sawetara apa pancen para nyata yen to sira aranmu Senggana ya Anoman kawula nuwun kaluhuran sabda Paduka Sang Dewi kula pun Anoman abdinipun Sri Rama Wijaya selawasku aku dadi garwane Sri Rama Wijaya kuwi ora kagungan prajurit wanara nanging sabab apa kok dadi kowe ngaku yen tutaning Sri Rama iki menawi Paduka kirang pitados Sang Dewi kula kaduta Sri Rama kinen ngaturaken inggih menika Kendhaga Kencana ingkang isinipun Pristya Ludira agemipun Sri Rama Dewa Bathara ya jagat pangestungkara senggana wonten dawuh Sang Dewi
Iya. Aku pitaya yen to pancen kowe dutane Sri Rama Wijaya. Ya iki wis dak tampa sesupe Sutya Ludira iki pancen ageme Sri Rama lan minangka tandha yektine yen to sira ketemu karo aku Rekyan Warasinta. Aku duweni tandha tresna katur kelawan Sri Rama wujuding kancing gelung ingkang aran Sunda Manik tanpa ana aturna Sri Rama ya Anoman. Sang Dewi, nyatanipun kula sampun saged pepanggihan kelawan Paduka Sang Kusuma Dewi Rekyan Warasinta. Malah menapa mboten prayogi. Monggo kula dherekaken Paduka kula boyong kundur dhateng Pancawati. Anoman. Wonten dawuh. Aku gelem bali marang negara Pancawati nanging ana syarate. Syaratipun menapa? Syarate Sri Rama kudu bisa nugel gurune Dasamuka. Nggih, sedika ngeslaken dawuh. Jagat pangestu aku tak golek jalaran. Aku ben konangan karo wong Alengka. Taman Soka tak rusake. Dadi ana kethek putih Prabono Taman Soka. Taman Arga Soka diobrak-abrik kaya mengkene wae. Ketiba senjata rante dadi bandan iki. Glaglen bawana sukertane Bupan Semari Jajalanat kethek putih kongkonane Rama Wijaya. Kelakon dadi bandan katur ngesane Kanjeng Rama Prabu. Tugel gunungmu kowe.
Derajat. Wonten dawuh Rama. Monyet putih. Mbok bondo iki sapa? Menika dutanipun Sri Rama Wijaya. Ingkang namipun Anoman inggih Senggana. Wis sampun wantun lanyo-lanyo mlebet wonten patengganipun Dewi Sinta. Malah kumo wantun ngrisak Taman Hargasukha. Iblis lanati. Dia saya dhuwur. Dit, Dun. Ki kok ing atase lungguh wae kok dhuwure ora jamak. Ki kok apa iki? Ki mbok sili ganjel apa? Menika mboten pun ganjel. Lah teh piye? Menika buntutipun dipun udal. Dipun leker kangge ancik-ancik kangge lenggah. Iblis lanat. Kowe bener aran Manoman? Iya. Dadi sing jeneng Prabu Dasamuka. Rahwana kuwi dedapurane kaya kowe kuwi layak to layak. Wujudmu kaya mengkono memper yen to kowe ratu Cultak, ratu rakus. Ora pantes urip. Jek, aja nganti kesuwen. Dawisna glondong sing gedhe-gedhe. Anoman ki obongen, Jek. Koko Prabu. Piye? Wicana. Upami Anoman menika badhe dipun sirnakaken monggo. Saiki mawon namung mbok inggih Koko Prabu sampun ngantos dipun siksa. Sampun ngantos dipun besmi, ampun ngantos dipun obong. Piye? Diobong ora? Kuwi perkarane Dasamuka. Dadi ratu ki aku apa kowe? Nggih paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek apa dadak cawe-cawe. Kumpul karo Man Presta. Wis gagas gun wong edan. Duh, ditonton mawon. Jayamrata putra Ngalengka kang pambayun kekasihku Raden Indrajit. Anoman kethek putih kowe wani lanyo tekan Ngalengka gawe geger dene iki bakal nampa paukuman kowe diobong ana ngalun-alun iki kelakon ilang nyawamu. Raden Anoman, paripaksa kula nyala matur. Jengandika menika sinten? Kula menika kadang wragenipun Kakang Prabu Dasamuka ing Sediamat pun Gunawan Wibisana. Wonten wigatos menapa jengandika merpeki kaliyan kula? Ngaten Raden, pejah gesanging titah menika mboten karana uruping geni. Pejah gesanging manungsa menika kapurba dening Gusti ing kakarya jagat nadyan. Panjenengan badhe dipun besmi nek pancen kodratipun dereng dumugi sirna. Tartamtu mangke wonten sarana. Namung Raden, kula namung titip peling dumateng paduka Raden Anoman nggih Raden Senggana kala mangsanipun. Ing tembenipun kula badhe kepengin suwita kempal kaliyan Sri Rama.
Kula pujiaken Raden Paduka badhe kalih saking Dawana. Kowe jenengmu Anoman. Ya kowe kuwi sapa? Aku abdi Kinasih Ngalengka, jenengku Ki Lurah Togok. Lah sing mburi Bambange Disumbelung. Kowe arep ngopo nyedhaki aku? Wah, aku ki jane mesake Anoman karo kowe kuwi nggih iki dibondo kuwi arep diobong. Ya wis karepen ora dadi ngopo. Neng aku mesake. Aku nggawa panganan kowe gelem mangan. Ya nek pancen kepenek pangan aku. Apa wae sing mbok wenehake bakal tak pangan. Aku mung nggawa kruwutan nang kuwi gembili. Eneng tales ning jagung gelem apa? Ya apa wae sing mbok wenehake. Ning aku ora iso mangan. Oh iya ya kowe iki dibondone tak uculi aku ya gebuki karo wong Alengka. Wis kowe tak dulang gelem ya? Iya gelem. Iki mau eneng uwi eneng gembili. Iki jenenge mbelung mau kowe iki ngekaki apa karo aku? Kuwaci rebu. Wih. Abene nyamikane para sinden-sinden. Ben aja turu kene nggo kletik-kletik. Ya wis. Ya sangka bon-bonte aku ki mesake karo kowe Anoman. Aku meling karo kowe ya Ki Lurah Togok karo kowe mbilung. Piye mah aku njaluk tulung. Omahmu si werana janur kuning. Omahku? Iya. Ndurum piyakmu ki weneh ana janur kuning. Menapa? Ben ketok. Ben ketok? Iya. Ketok piye wis to kowe bakal ngerti dhewe kono ndang nyingkira. Kowe ki arep diobong ya wis karben. Aku diobong ora apa-apa. Wis ayo lung nyingkir lung. Mas padakno yobor sing wis murup mangalat-alat glondong sing sak prangkul-prangkul kuwi tak blodro nganggo Sendhawa gandha rukem sak pitutur wis gampang kobok mamprung nyawamu adut dadi awu. Mangalat-alat sang Anoman kaobong puntene Garing Alengka mangalat-alat nadyan makatena Senggara Sigra Triwikrama
Anoman bisa dadi segunung gedene ngubal-ubal geni. Negara Ngalengka den obrak-abrik kobar dening geni Ngalengka kobong. Bok. Ora lakon kobar dadi awu dilajat apa entek negaramu Ngalengka.